langsung kita puni permintaan dari Pak Marso yang di rumah ingkang wonten dalem selamat menyaksikan melalui live streaming Ngudi Karya. Ya, yuk. Dikasih lagunya Banyu Langit. Banyu Langit. Banyu Langit sing ono gulumu. Ya, seperti itu. Aja jeru-jeru kesogok telakmu.
langit juga dikasih. Marahi ra fokus wae lho. Danangmu sapa Ndok Cahyu? Dalem Erwin. Ha, kowe wedok apa lanang? Wedok. Ha, ndelok ta. Yuk, nang buri. Wah, piye? Rusuh. Matosi sinten? Aku goleke putuku Erwin sing endi? Erwin, ha, niki. Asuman napakne? Ha, kembian ki cilik semene aku wis kangen. Heeh, saiki enek nang kene jare nyanyi nang daleme Pak Sugiyarto. Bener. Pinter nyanyi ayu. Heeh, endi bocahe? Ngono nek ketemu aja pernah-pernah ya. Ora, wong sing jenenge putu arek nyangoni karo nyayang to ya. Tenang. Iya. Iki wonge. Wah, alah anak putu ku. Lho, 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 lho. Alah, aku kok merangsang ki lho iki. Apa ya? Ya, muga-muga doa putuku wedok Cahyu ya. Kowe dadi bocah wedok sing becik. Amin. Jo lali salate. Amin. Sing disunatake lan kabeh putane Pak Sugiyarto ya. Ajeng ayu tenan. Jarikmu regane pira iki? Niki. Iya. Niki 15 juta mboten kula kekne. Masalahe apa? Lah sak isine. Ora masalah mung wabrakan kulit e kok ya. Ya wes matur nuwun njaluk ya ta. Heeh, ya Salim. Alah. Sayang. Heh. Waduh, waduh, alah nggak tenanan ngono piye le. Aku bareng sayang ki sing balung ki pengen nek levelmu sing iki lho. Aja iki. Sing iki. Dadi wis enek gathukane dhewe-dhewe. Nek kowe karo si